oleh. Es. Hah? Maleh. Nah kok tiwas masangi. Ngono jere make. Ngono kok nak ditiliki nek bengi ndak ilang kok ngono. Make. Nah lha sitok. Sitok ndel-ndel ki. Waduh. Sitok ndandel kek. Engko mbok delek bak nek bake kurang gedhe mlungker ke bongkon nek. Ora lan direbokno kulkas. Mati wisan. Iya. Mbok. Nah ya. Iso kocok. Oh, jere mlah sitok nang oleh telu. Direbokno kulkas. Ngerti rambola sih. Kayak itulah kok kayak badak rambola. Sepatu 6 kilo. Nah sitok mbok kendi.